Den riwayatake saking Abdullah yakni Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma nggih. Qala nggih radhiya muga-muga paring ridho sinten Allah anhuma terhadap nggih Abdullah ambekan Nu'man bin Bashir nggih. Dadi Abdullah Nu'man bin Bashir. Jadi Abdullah itu Nu'man bin Bashir. Bashir iki bapake Nu'man. Lah kunyahe dhek Abdullah nggih. Sami tu ngrungu sapa kala ngendika sinten Nu'man bin Bashir nggih. Sami tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu nggih. Khale dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tusawwunna nggih. Temen-temen madakno atau nglurusno temenan nggih sinten sira sufufakum ing barisan sira kabeh. Jadi dikongkon iki apa iku lafate iku nek taukite nggih temen-temen nggih ditekankan banget untuk meluruskan shaf nggih. Kenapa pada zaman akhir ini umat Islam banyak berselisih itu disebabkan shafnya tidak lurus, tidak rapat nggih. Maka pada zaman sahabat itu shaf lurus dan rapat, bahkan Rasulullah sendiri itu yang meluruskan shaf ketika itu nggih, diluruskan shaf. Nek shaf urung lurus, urung salat urung dimulai jamaah. Namun ketika sampai kepada Khalifah Umar itu karena sudah banyak sekali jamaah, Umar menyuruh orang untuk meluruskan shaf. Jadi shaf sing akeh ku Utsman yang memerintah seorang untuk meluruskan. Nah, nggerung untuk aba-aba wis lurus, Umar urung memulai jamaah. Itu karena apa? Karena faedah daripada lurusnya shaf, rapatnya shaf itu adalah tidak terjadi perpecahan di kalangan umat. Yakni wong sing jamaah ning kono lho, di antaranya sing jamaah. Dadi umat kaum muslimin sing jamaah, wong Islam kawin jamaah iku gak ngarah berselisih, gak ngarah tukaran. Ya ngono. Iku nek shaf rapat. Tapi angel ngrapno shaf zaman akhir ku angel pancen. Ya rata-rata gak rapat nih. Termasuk di kalangan kita sendiri. Ya, di kalangan itu terjadi seperti itu. Kita masih belajar karena di kalangan kita misalnya ono sing melok jamaah, kadang isih orang awam, kadang melu ngaji lah, kadang wong awam kan ngono. Gak bisa dipaksakan karena ilmunya kadang belum sampai ke situ. Itu masalahnya di situ. Ya iku sing bener nek memange imame iku mampu untuk meluruskan, mampu untuk memerintahkan ya diperintahkan. Kecuali ada udzur kemarin misalnya nggih. Apa nek corona iku ono ijtihad tersendiri nggih. Meskipun ada sebagian mereka yang tidak setuju tapi ono ijtihad tersendiri untuk masalah jaga jarak niku nggih. Nah. Yo masalah kuwi wae berselisih, mengko apa? Mengko saurung-urunge memang sofe wis gak rapet kan ngono. Sofe saurung-urunge wis gak rapet. Angel sampean golek sop rapet itu angel. Iki dhisik nek zaman terose apa tiang-tiang sepuh riyen sing ngonangi Mbah Misbah Mustofa itu sope rapet zaman Mbah Misbah nek gak rapet gak di imami dikon ngrapetno sop dulu zaman Mbah Misbah mbon nek saiki gak ngerti kula. Sakniki nggih tesih rapat kula nate jamaah teng mriku nggih tesih rapat. Jadi la tusawwunna sufufakum nggih, teman-teman nglurusno, madakno temenan sapa sira sufufakum ing barisan sira kabeh, au la yu khalifanna nggih. Utawa bener-bener nggih, utawa bener-bener misah-misahake utawa apa iku saling gawe berselisih nggih. Jadi bener-bener nek dikeki taukid nek bener-bener nek pancen shaf iku gak rapet, Allah akan menjadikan benar-benar kaum muslimin itu berselisih. Mulane ngantek selisih ngantek 73 kelompok iku masalahe kuwi. Nek awal Islam gak berselisih, sek satu kelompok. Paling ono kelompok Ansor dan Muhajirin itu gak berkelompok mereka kan ngono. Nggih. Mokur kaum Muhajirin, kaum Ansor, tapi bukan kelompok agama tersendiri, saya kan kelompok-kelompok tersendiri. Ya, dengan amalan-amalan yang berbeda-beda tersendiri, dengan ciri khas tersendiri. Jadi ojo nyalahno keadaan, memang enake perselisihan, enake cerebrene kaum muslimin itu ya mengko dimulai dari situ ya. Dari tidak meluruskan shaf di dalam jamaah.
Jadi aula yukhalifanna. Utawa yaknine maksudnya utawa nek gak gelem nglurusno shaf ngono maksudnya ya. Utawa nek gak gelem nglurusno shaf nggih, benar-benar nggih akan apa iku akan membuat berpisah bercerai-berai nggih. Sinten Allah baina wujuhikum nggih, misahno baina wujuhikum ing dalem antarane raine sira kabeh yakni saling berpaling. Tukaran kan saling berpaling, saling melengos. Melengos gak melengos raine tok, melengos saat ini berselisih. Melengos raine yo iso, gak rukun kan? Akhirnya kan melengos raine gak rukun. Gitu. Mulane berdebat nek berdebat itu ketoke rukun lah hasilnya gak rukun nek niate berdebat. Mengko akhirnya tetep melengos. Ya sebaiknya kita itu tidak memperbanyak berdebat, tapi nggih memperdalam ilmu dan mengamalkan ilmu tersebut. Engko moro-moro lah rukun. Ya termasuk iki nglurusno shaf iki ya kita luruskan saja, nek ana sing liyane gak ngluruskan kita jak ngaji terus suwe-suwe dhek meluruskan. Jadi paling tidak meminimalkan perselisihan. Jadi aula yukhalifanna utawa teman-teman nggih misahake sinten Allah baina wujuhikum ing dalem antarane raine sira kabeh muttafaqun alaih nggih. Hadise sahih nggih. Ngene kok gak dipraktekno iku piye? Hadise sahih. Bahkan harus benar-benar lurus. Nek ning hadis sing guring kok kaya Rasulullah kaya nata anak panah. Anak panah kan dawane padha. Lurus. Wa fi riwayatin li Muslim. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem suwiji riwayat li Muslimin kedua Imam Muslim. Utawi lafate ngene. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana ono sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu iku yusawwi. Madaake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sufufana ing pira-pira sofe kita nggih. Hatta ka'annama sehingga kaya iku yusawwi nggih. Nglurusake sinten Kanjeng Nabi biha kelawan sufufana nggih. Biha kelawan sufufana bali ning kono biha iki. Al-qidaha ing pira-pira anak panah. Jadi kaya nglurusno anak panah dijejer-jejer. Nek dijejer-jejer padha iku padha banget. Padahal wong kan gak padha ana sing gendut ana sing ora kan. Jadi nek iso ngantek serit kaya anak panah dito. Nek anak panah kan ora panjang pendek sama panjangnya. Jadi wong iku mesti ana sing gendut ana sing gak. Nggih, sikile ana sing dawa ana sing gak. Iku ditata sekirane iku lurus bener-bener ketok lurus kaya luruse anak panah. Padahal beda-beda wong gedene kan. Nah, mengko saking telitine Rasulullah SAW nata sahabate ketika jamaah. Iki penting sakjane, penting ya. Akar dari perselisihan ya diantaranya ning kono. Penting tapi ternyata jelek sampean goleki seluruh masjid nggih. Secara umum nggih sak Kabupaten Tuban sampean nemokno sing bener-bener lurus, bener-bener rapat. Angel. Angel. Tapi nggih sensitif. Nah, nggih. Nah, maka iku malah penerapan ilmu itu harus melihat keadaan. Ya sampean misalnya apa ngrapetno apa nempel koncone iku ndelok-ndelok sing mbok tempel ya paham enggak ilmu niku kan ngono. Mulane ilmu iku disebarno dhisik. Mulane sing pertama tetep ilmu dulu disebarkan. Mergo praktek iku kadang nimbulno fitnah. Kaya sampean praktek misalnya tahiyat nganggo carane Nasiruddin Albani driji digerakno iku misale. Iku nek kalangan awam sing gak ngerti blas tentang hadis iku malah bisa timbul fitnah. Bahkan apa aja melu alirane wong kuwi salat wae polahe akeh. Kan ono gak khusuk, malah ngono kan. Salat dolanan driji. Mergo apa? Mergo ilmu urung menyebar. Ketika ilmu menyebar sebenarnya gak masalah. Cuma meskipun di kalangan para ulama, di kalangan orang-orang sunnah sendiri ngerti apa itu pun termasuk ada yang ulama mengatakan dalilnya lemah juga. Tapi itu pun seandainya sampean praktek ning nggone di kalangan orang yang ngerti sunnah sudah ada masalah kan gitu. Gak ada masalah. Tapi nek bawa praktek ning kalangan awam, nggak bisa. Sampean bisa menunda itu untuk mempraktekkan di depan orang awam. Jadi menunda mempraktekkan sunnah di depan orang awam itu sunnah juga sebenarnya. Karena apa? Untuk menarik agar orang awam mengenal sunnah.
Nek sampean pengen praktekno yen nang omahe dhewe sing kirane gak diawasi wong awam kan wis praktekno ilmu jenenge. Aku ndek ilmune mosok gak tak praktekno. Oh iku padum sampe pamer wong wae kan ngono engko. Ya enggak, sampean praktekno omah kan saged. Nggih to? Saged. Sampai pas dhewean kan saged utawa pas bersama teman-temane sesama sunah kan saged kan ngono. Nggih to? Oh ngono. Dadi praktek ilmu yang sensitif itu pun harus ada ijtihad. Bagaimana praktek itu tidak membuat onar di masyarakat kan ngono. Sakarepe dhewe iki bener iki. Iki ngono hadis sahih ya sahih tapi ndelok keadaan karena itu bisa ditunda, sesuatu yang bisa ditunda nggih. Dan itu dijelaskan dengan pelan-pelan di majelis ilmu. Suatu saat ngerti sendiri. Ya gara-gara praktekem sing sembarangan kadang-kadang wong malah ra gelem kenal sunah kok. Perkara saurunge jemberen dhisik. Saurunge jemberen dhisik kan. Bahaya iku. Ya iku masalahnya kan ngene, mungkin kurang ditekankan saja. Biasanya mau kayak semacam prosedur saja, prosedur gini ndi yo rapatkan shop, luruskan shop ya ngono. Cuma gak patek diawasi langsung takbir, mengukur prosedur saja. Seandainya ditekankan misalnya urung rapat andurene misalnya imame ngono, mungkin orang lebih paham. Kan itu saja kaca. Mari masalahnya di situ. Masalahnya memerintahkan untuk meluruskan shop nggih, tapi gak diperhatekno, hanya sekedar ucapan saja, sekedar kaya prosedur lah. Prosedure ngono kaya ngono, tapi enggak tekankan. Nah, aku ngimami gak tak tekanno mare jamaah sebagian juga belum tahu. Utawa kita ngimami di jamaah orang yang tidak sepaham dengan kita. Itu juga bermasalah. Atau kemarin ini dalam keadaan ada corona kan ya melanggar juga dengan aturan pemerintah kan bisa kan. Nah, ya kita semampunya lah mengerjakan sunnah itu mastata'tum semampu kalian. Jadi tetap harus tahu bahwa itulah yang disyariatkan, itulah yang ditekankan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadis sahih iki benar-benar digawe berselisih oleh Allah dikarenakan shaf ini, shaf yang tidak rapat. Wa fi riwayati Muslim. Oh iki mang wis tok endi mang? Kana mayusawi bihal kidah nggih, tok iku nggih. Hatta idza ro'a nggih. Hingga nalikane ningali sinten Kanjeng Nabi anna ing satemene kita iku qad aqolna nggih, teman-teman ngerti sapa kita nggih. Sampai para sahabat itu paham sing dimaksud Rasulullah SAW. Pokoknya bener-bener kudu lurus tenan. Sahabat-sahabat wis padha paham. Summa kharaja mongko nuli medal sinten Kanjeng Rasul yauman ing dalam suwiji dina. Jadi pada suatu hari nggih, sahabat-sahabat wis paham mengko ditekankan tenan untuk lurus. Ya, pada suatu hari Rasulullah itu hendak salat nggih. Faqama mongko jumeneng sinten Kanjeng Nabi hatta kada nggih sehingga parek sinten Kanjeng Nabi iku ayu kabira yen to arep takbir sinten Kanjeng Nabi. Jadi sampai arep takbir mongko sahabat wis paham angger arep salat mesti langsung lurus langsung rapet. Nah ketika Rasulullah arep takbir nggih kaya kita lek sing wis kenal sunah ora usah dikongkon langsung rapet. Kaya kula nek jamaah ning pondok pesantren sing kenal sunah iku wis ora usah dikongkon wis rapet dhewe, idep-idep wis rapet kan. Karek ngawasi ngene imame wis rapet terus takbir. Ya sahabat wis rapet, tapi isih ana sing bejondol iki kok. Jadi hatta kada sehingga perek sinten Kanjeng Nabi iku ayu kabaro yen arep takbir sinten Kanjeng Nabi. Fara'a mongko ningali sinten Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang. Badian ya, kang muncul utawa mecungul nggih atau mendusul lah ngono gampane. Mendusul mengarep nek ning terjemahan mbok diarteni piye? Nggih? Menonjol ya. Menonjol ya. Badian nggih. Mejundul mengarep nggih. Menjundul apa sadruhu nggih dadane rajul, dadane ketok menjundul diawasi Rasulullah barisan yang ruwapete ketok menjundul dodone ngono ae. Ngono ae dipenging karo Rasulullah.
Saking rapete kudune. Saking rapete, saking luruse. Jadi mbejundul dodone minas sofi saking barisan. Ketok kan diawasi lurus terus ana sing mbejundul sitok ketok. Ngene. Faqala mongko matur sinten Kanjeng Nabi, ibadallah, yakni ya ibadallah nggih. He hambane Allah. La tusawwunna nggih. Temen-temen madakno temenan sapa sira sufufakum ing barisan sira kabeh. Au la yukhalifanna utawa nggih. Misahake sinten Allah baina wujuhikum ing dalem antarane raine sira kabeh. Jadi termasuk bahkan ulama nek sing ngarani ya bisa jadi memang wajahe palingkan nggih. Kaya dene zaman apa iku zaman cuma iki sing pendapat ulama sing ba'dul ulama agak jumhur ulama maksudnya hatine saling berselisih. Iku sing paling inti, sing paling inti hatine saling berselisih. Tapi ana sing ngarani bisa jadi memang denger tenan sirahe kan ngono. Utawa hukumane besok itu dienger sirahe. Eman kan. Eman. Pokoknya kita mencoba lah misalkan ning nggone barisan, misalnya barisan ana akeh wong awam bareng nek sing gak paham tentang kuwi, ketika kita jejer sing paham ya sing khusus sing pahami mencoba untuk meluruskan. Jadi hadise memang sing ngarep Bukhari Muslim yakni muttafaqun alaih sing nguri riwayat Imam Muslim. As-sadisu utawi hadis kang nomor 6 nggih. Jadi itu termasuk meskipun ketoke sepele hanya barisan ternyata efeknya itu besar. Efeknya ning nggone persatuan. Efeknya besar itulah sunnah Rasulullah SAW meskipun kelihatannya hanya apa kordodone menonjol mengarep itu sudah nanti akan berefek kepada perpecahan. Luar biasa toh. Satu sunnah saja untuk membariskan iso seandainya satu sunnah ini terlaksana di satu negeri, itu insya Allah orang Islam rukun kan ngono. Kan pemahaman mukhalafah sebaliknya kan ngono. Seandainya itu terjadi di seluruh negeri dengan satu sunnah ini saja, pemikiran orang Islam nanti tidak akan bercerai-berai. Apalagi dengan ditopang dengan sunnah-sunnah yang lain. Semua sunnah Rasul pasti ada hikmahnya. Gak mungkin tidak. Wong nglakoni sunnah Rasul wae lho ya ora ngebarno. Lho kok ngarang ka amalan dhewe. Kan aneh ya nek dipikir-pikir. Sing sunah tok kan mulane Rasulullah muni mastatotum semampu kalian muga kita tidak akan mampu melaksanakan semuanya. Muga sunnah Rasul itu sungguh banyak sekali kita tidak akan mampu melaksanakan semuanya sehingga ning kono ana mastatotum semampu kalian sak mampu nembe nglakoni sunnah. Lagek ngono lho. Bayangno iku ngono kok sempat-sempate ngarang dhewe gawe amalan dhewe ya seolah-olah kaya amalan agama Islam padahal mboten dan justru dia meninggalkan banyak sunnah.